kakang bancak lan sampar kakang. Dawuh. Kula niku ora tau sapa ning kali. Oh nggih. Nah, panjenengan niku sedulur kula tuwa. Jare sedulur tuwa kuwi nek disambati adine mesti bakal dilakon. Dilakoni. Nggih. Kula nyuwun tulung dumateng panjenengan mang padoske Bader Bang kang sisih kencana. Kok malah ingak-ingok lho jenengan niku. Anuwi Bader Bang sisih kencana niku mujudaken pusaka. Kamu kok kula niki kepising. Golek pusaka niku mboten entuk posisi kepising. Terus sing normal mawon. Monggo. Monggo, monggo. Aduh, peteng kula repa to Kang, tenan. Aduh. Anu ijin ben terus ta ora? Lah kok po? Lah itu stopi ngopo? Ketoke wetengku ya teng krenyis kae. Lah terus piye? Panjenengan sing langkung sepuh mbok menawa luweh pinter njolo ning kali. Ngeten dikek di Mas. Gandeng kula wau ndelalah lho. Lah, ngeten apa? Saking griya niku mbok wedok ra ngeki es. Nggih. Kan mriki kangannya. Umpami nuwun sewu kok sak perlu sekedap, nggih. Nyapa? Nyapa? Panjenengan kuwi wong loro kok ya padha dene. Saestu menika loro banget kula. Nggih. Soale teman singgup banget iku lho. Lo ngerti kok. Dadi kula empet katon. Lo ngerti, wong sing butuh kula ya kula sing golek lak ngono to. Pripun, pripun cicangku kula mboten? Wis, kula tak. Ora tulungane ora. Aku mau rung bayar ing yo mau. Ya bot-bote disambati karo garwa sing tak tresnani. Kok menawa kanthi sarana iki mengko kula iso entuk iwak. Wah, nggih. Entuk karya. Dimas Panji. Wah, ini luar biasa. Mereka kali ini. Wah, iwak zaman saiki. Piye? Bisa ngendang banget. Wah, apa itu? Jangan kita sembrono loh. Ini jenisnya Mas Koki nganggu ikat. Jajal kalau tak gulai seksi saya mereka. Iya. Bawa menawang kau iso itu. Atos-atos yo. Atos-atos. Ijole pun nyawa. Ijole nyawa lho Dimas. Lah, malah kena sing kendang tenan malah. Wah. Dipun cek, dipun cek. Mbok mlawu jenengan kula niku ra iso njolo. Cek riyen. Oh, sesae tese utuh. Pedot siji nyawa lho. Yo yo. Kang atos-atos. Kali ini mriki to nggih? Nggih. Walik. Walik sampean iki kok. Kaline kono. Kaline niku mriko lah. Kaline iki rono. Wus. Entuk kasil ora di? Ora. Cek-cek bolong ora. Oh utuh, utuh. Oh, aku wis kowe gedhi. Aku mareng bayarmu yo. Ah, tak bayare. Wis. Jenengan ra kena edho. Mbok menawa. Ora, wong aku aman kok. Arek ati-ati wis siu. Ayo ra kulino. Ya kowe. Ora iso. Piye? Aman. Muga-muga sampean cakape entuk karya. Napa? Dicek. Ora angsal boten. Ora usah dicek ya. Angsal boten. Itu ora.
ngantuk no. Bu tenang sal. Ge mboten napa-napa mengke dicobi melih. Anu mbok duleke mawon ge. Heh? Duleke. Kok duleke kula niku dereng angsal. Lho ngeto kok duleke iki piye to, Kang? Badar bang kok. Eh, tak balenane sik. Aja ta. Loh, bolong. Nek bolong yo tok-tok ngono ta, Cak. Baleni. Oh, baleni. Ben metu dramane. Loh, bolong. Dimas. Alhamdulillah, Dimas. Alhamdulillah, kasih do mutar iki. Sing konten. Aku wis ngomong. Kakang ngomongi lu nangis tenanan itu. Kakang Banca. Kalau kayak kecil. Kakang Banca. Piye iki? Rikala semanten panjenengan sampun mireng piyambak wanter dawuhe Kang Mas Suriganata. Soa sapa wae sing medhotke Jala Sutra iki nadyan mung sak benang ijole nyawa nanging panjenengan wis medhotke lan ngrusakke Jala niki tegese napa? Jenengan kudu lila lan legawa ngijoli Jala Sutra niki. Lho wong tuwa mung kari jala wae kok ya dadak neka-neka. Mula aku mau ngimpi. Lho sampean ki wong tuwa lho. Jalu itu lho ngadine mung kon jala wae kok dadak ngrusakke jala. Lho sampean ki wong tuwa cap apa sampean kuwi? Cap gumeh. Ora sa guyu, sampean kok malah guyu. Oh, mripate. Nangis. Kok nangis? Ora sa nangis, ora nangis elek saya meneh nangis sampean. Ijole nyawa di mas. Lah apa nek sampean wis nangis terus aku dadi welas? Ora. Ora perkara kuwi. Apa? Mergo ijole ya ngejar bojoku. Wis aja sebelah. Iye, nek kowe mati bojomu tak openane. Sareneng sampeyan sing medhotke iki lan sampeyan kuwi sedulurku tuwa. Iya. Aku ora mentolo yen mateni sampeyan. Panjenengan tak paringi tak jaluk tanggung jawab sampeyan. Kancaku ndagel sapa ka? Golek ogro pliyo. Kang Bancak. Kuwi koso ngono kok. Coyo, kamangka urip iki iki sing jenenge Bancak kuwi karo Doyok. Nek Bancak mati terus Doyok karo sapa? Esuk ganti cerita. Ditopo lakone Sudiro gendhi. Lah kok tak aku Sudiro. Aku iso. Tapi wangi nangis kok ya maksa diguyu. Iki nangis ora gawe-gawe. Saka sedih adikku mergo kepengin nulungi adikku neng. Kudu kaya ngene sing tak tampa. Daya apa? Gelem ra gelem. Aja Kang. Aja suwe-suwe, Bang. Wah, nek arep mati Kang mati ya bae. Kang, aja Kang. Karepku nek ndang mati kan ndang bayaran lho. Kang aja. Daya. Ya wis.
yen pancen iki wis dadi pesthi ning uripku. Mentol ora mentol lodi kudu mbok laksanakan. Ora metu luwe no aku metu lho. Kene tak culeke apa piye? Asu mati kok. Ben dramane iki ketok. Gagang. Gagang pancen. Aku kamu. Aku karo kowe iki pindhone lumahku reping suruh. Ane ngene, Dik. Najan beda wernane. Lamun gini kit kuwi padha rasane. Merdeka. Aku wis drama merdeka piye ben ketok perjuangan. Wah, aku kudu mati. Lah aku wis nangis diguyu kok. Kudu mati niku. Ngene, Dik. Yen iki sarana utawa prasarana sing kudu tak lakoni. Yen aku kudu tumeka pati dina iki aku wis rila, Kang. Tublesen utawa aku suduk slira ning nek suduk slira rasane aku ora mentol. Terus, Kang. Iki ngene, Kang. Piye? Nek kowe tak suduk otomatis. Kowe tak suduk tertantu mengko nek nyawamu jek alot kuwi jek ketok urip anungko kumen nganggo sendok mamas ora aku iki cerita sedek kowe yo trimbang aku mateni kowe tak tubles kae kali banjir Kang ya wis jek Kang kose kanggo nebus dosaku Kakang Panjang medhotke anane Jalasutra tinimbang kowe ora mentol mateni aku aku tak kanyo tuwa klep nyemplong sak petuan Kakang Panjang sampean ku temu pirang perkara Kakang sampean bancak niku wong sing tansah setya tuhu kae sampean iku lah balik sik lagi Kakang bancak niku wong sing setya tuhu kae sampean mung perkara kaya ngono kok sampean tega ngorbanke bancak niku jenengan krungu piyambak niki dawuh Kang Mas Turigonoto sok sapa wae sing medhotke Jalasutra neng kono kudu tanggung jawab ijole nyawa. Lho aja nyalahke kula sampean. Ning sedaya niku lak saged dipun rembak langkung rumiyin to, Dimas. Sampeyan niku iso dadi calon ratu ten Jenggala. Niku sing dadi tim sukses niku kula kali Kakang Bancak. Ning bareng jenengan iki wis dadi ratu. Lah kok kawula cilik niku mbok tindes. Sampeyan iku panguwasa cap nopo? Lho sampean kok malah ngonek-ngonekke kula? Kula ora trimi. Ora trimo. Trimo. Lho lah sampean nek ora trimo arep ngopo? Ora trimo perkara niki. Nek jenenge Panji niku sing dherekke niku Bancak karo Doyok. Nggih. Gandeng Bancak wis mati, Doyok ora pengen dherekke Panji. Yen ana apa-apane mang tanggung dhewe. Panjasmara bangun tanpa Kakang Bancak lan Doyok bisa. Kang Mas bangun. Kok kowe ragel kuning? Dinten iki. Kang Mbok Sekartaji ilang, Kang Mas. Kang Mbok Sekartaji ilang? Kok bisa? Kula nggih mboten mudhang. Apa ana titik-titik aneh? Nggih. Ana apa? Kados kok enten wong lanang sing nyulik kalih Kang Mbok
Dadi ana wong lanang sing gawa karo jajeng Sekartaji. Yen ngono ae padha enggal digoleki.